Mbuh rame, mbuh sepi, mbuh payu, mbuh ora. Sing penting tebet dulur. Nyatane nggo gawe tape ya. Bedul bae iki unggal dina bedul bolet lur, butin lur. Iki butin mentega lur sing isine marem jajal tili iki guys. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, godhonge lho, bener bayah iki lur. Tili iki bismillahirrahmanirrahim. Apa ya isine jos banget ya lur. Bismillah pokoknya lah ya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Bedulane sih dah. Jen entenge polur. Wih, Masya Allah isine Gusti Allah nu agung. Nu agung Gusti Allah nu agung. Wih, jos badur ya lur. Mantep lur. Masya Allah, wih, berpotol. Yuk, wih, mantep lur. Wih, ini maning lur. Sepi rame ora urus. Lur, jos mok isine potol siji kuwi. Marem pokoknya lah.